Bu, mangke wonten pambutan monggo. Ya, nanjake malih ana Putri Lope Lope. Ya Mbak Putri, saya wengi ora sudo semangate warga masyarakat dan juga tamu undangan wengi iki luar biasa. Akeh sing padha kirim salam lumantar WhatsApp. Mau kagem Mas Ilham dari Mas Anton di PRD Kota Kediri. Dari Bro, keluarga besar dari Bro juga tadi request lagu Permata Hati lewat Bobo Haji Dami. Ya. Mau panitia Mas Paijo nyuwun nemen dan juga lain sebagainya. Wes sing mbok pinangkani sing ndi manut. Nggih niki diparingi napa nemen mawon nggih Mas Bambang. Oh nggih. Saking Bro kula aturi sabar dulu. Nah, niki nanti akan dilanjutkan dengan sinden selanjutnya nanti Mbak Nanda Sari yang akan menuruti permintaan panjenengan. Nggih. Ya saiki Mas Paijo pundi Mas Paijo? Nggih pundi Mas Paijo? Panitia Mas Paijo? Jo, Mas Paijo, aku maksudnya nyelok disike. Ya, saya repot ya nak. Mas Paijo lho, iki masih carry. Oh, jone dijik. Ya, sumangga nemen ya. Nemen sesarengan campur sari Mayangkara Niken Salindri Group. Ada Putri Lope Lope. Ada Mas Bambang. Oke, Erko Audio. Acting Cakto Niken Salindri Family. Lah. Yo. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji pena elemu bencani janji takkan kelarani usahaku wis kurang ketemu kowe ning dalan kowe konangan kendaan apa ngomong jalukmu piye tak turutani tak usahake aku ra masalah
pamundutan saking Mas Paijo. Injih. Matur nembah nuwun wis maringi arta no. Injih sampun nggih Mas Paijo. Matur nembah nuwun Mas Paijo, mugi-mugi saged dados jambine saya. Injih Mas Bambang. Iki mau saka Kadang Sinoman. Injih Mas Bambang. Bocah nom-noman ana tratah geneng ning mburi panggung ki ternyata wakeh. Wakeh. Iya, iki mau nyuwun lagu Bojo Biduan. Bojo Biduan. Ya engko wis pokok dipinangkani siji mboko siji. Injih Mas Bambang nggih. Iki kagem tamu undangane sing kondur, matur nembah nuwun rawuhipun. Injih, nggih Bapak Ibu. Sugeng kondur. Jinangkung Rahayu Wilujeng selamat. Ya. Ya lagu yang kedua mau paring apa wong ayu? Ayo, Bojo Biduan pamundutan saking wes sembarang Permata Hati. Apa wes? Taman Juro. Ya wes, lagu sing hit saat ini. Ya. Wis pokoke kudu sabar ya, Nak ya. Injih Mas Bambang niki diparingi Taman Juruk nggih Mas. Taman Juruk, oke. Injih mangke kadang-kadang Sinoman sabarien. Sumangga Bapak Ibu ingkang kula hormati sinambi hang rabi dedharan wonten ngajeng panjenengan sinambi mirsani campur sari Mayangkara Niken Salindri Putri Lope Lope Erko Audio Dwi Lekting Cakto Niken Salindri Family dan konco-konco YouTuber yang lain lah sumangga.
Iya Mbak Putri. Burine kok ngono to Mas? Lah piye cacah dindek kok ngono. Nggih. Nggih Mas Bambang. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Putri lope-lope. Nggih. Kala wau Taman Juruk sampun katur kagem sedayanipun. Nggih. Ingkang sampun dipun aturaken kalian Mbak Putri lope-lope Taman Juruk mugi-mugi saged dados jambine sayang. Nggih, Bapak Ibu ingkang kalormati menika tasih wonten wekdal kirang langkung 1 jam. Monggo wekdal menika dipun ginakaken sak prayogane lan sak gayeng-gayenge. Sesarengan kalian Mayangkara Niken Salindri Group ingkang dalu menika marak sowan wonten dalemipun Bapak Saman dalah Ibu Sripah. Anggenipun dalu menika ndhawuhaken ingkang putri nggih menika Mbak Yuli Niken Ayu. SAK kalian Mas Irfan Ilham Kurniawan matur nembah nuwun nggih nanjake malih minangkani pamundutan saking Bro Kalimantan keluarga agung saking Bapak Haji Danmin yuk Nandasari Mayangkara Niken Salindri. Nandasari Dawo Mas Bambang Dawono kompak ya. Kompak. Ya, mergo gayeng nggih. Oh, gayeng. Mergo kanca-kanca Mayangkara karo Mbak Niken wis disediani studio. Studio. Damel Nduk Niken Salindri gawe studio ning dhuwur omahe. Wah, luar biasa. Iki mau wis ana wis dadi karing nggone kulatihane kanca-kanca. Nggih, matur nembah nuwun. Nggih, menika nggih tansih kathah sanget ingkang nungun nggih Mas Bambang. Tirakatan melek bareng ndongake mantene mergo sesuk wayahe temu resepsinipun. Nggih, menika Mbak Niken nggih pun gantos busana. Iya. Pun Tata nganggo baju tidur. Nggih, wayahe. Kok wayahe sesuk-esuk wis macak kok wayahe. Wayahe macak. Oh iya. Heeh. Wayahe lho yo. Nggih Pak Jon. Nggih, niki wau wonten pamundutan apa Mas? Saking keluarga Kalimantan dari Brau. Paham tadi? Brau Kalimantan. Brau Kalimantan. Nggih. Saking keluarga besar dari Bapak Haji Damin. Bapak Haji Damin. Ngersake Permata Hati. Permata Hati. Menika mboten kersa nembang piyambak Bapak. Pak Haji kalih tindak mriki kalih Ibu kersane mboten ngantuk ngoten lho. Monggo. Mangke moro-moro Nah nggih, wong ya sok adol ana ke Kalimantan tindak mrene iki lho. Nggih. Niki dipinangkani saniki. Dalem lanjut mawon nggih. Dipun pinangkani permintaan dari Brau Kalimantan menika ngersaken Permata Hati sesarengan kalian campur sari Mayangkara Niken Salindri Group ada Nandasari Erko Audio Production Dwi Lekting Niken Salindri Family Cakto dan YouTuber yang lain lah. Monggo. Mangga. Satu tombang spesial buat teman-teman berdua yang telah menemukan permata hatinya.
sunyi. Duhai belahan jiwa bermata hati, dapatlah datang ke pangkuanku. Ku tunggu kau, selalu ku tunggu. Mayang Karaga. Telingaku ini ingin mendengar tangismu. Kedua tangan ini ingin membelai wajahmu. Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta kasih dan sayang untukmu. Telingaku ini ingin mendengar tangismu. Kedua tangan ini ingin membelai wajahmu. Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta kasih dan sayang untukmu. Kau selalu untukku, walaupun hati lelah menunggu. Duhai belahan jiwa bermata hati, tanpa dirimu hidupku sunyi. Duhai belahan jiwa bermata hati, cepatlah datang ke pangkuanku. Ku tunggu kau, selalu ku tunggu. Satu tembang memenuhi permintaan dari Brau Kalimantan, dari sudah keluarga besar diaturkan. Bapak Haji Damin sampun dipun aturaken, matur sembah nuwun Bapak, sampun sami-sami nyengkuyung. Ya nyengkuyung ya ngregengke swasana. Leres. Sing nyanyi pemenen Nandasari. Wah jan Welek. ku tunggu
arep nyawer ra duwe dhuwit kowe iki nggih mangane bingung arep nyawer. Lah iya, ora usah repot-repot. Wah Putri to ora iso nyanyi Putri lek kuwi. Isone mek mangan tok lek Putri. Lah ya ta. Kok to? Lek Putri lope-lope ngono nyanyi. Nyanyi. Isone mek madang dadi. Oke, permata hati sudah. Oke. Saiki satu lagi apa? Ya. Iki ana pamundutan saka Mas Paijo mau. Apa anu saka kanca-kanca Sinoman. Oh ben dinyanyini Mbak Kiki ya sing apa mau bojo biduan. Nggih. Iki ana sia-sia mengharap cintamu karo bojoku bojone wong. Iki paling bojomu tak silihe paling atau lagu iki. Bojoku bojone wong niku nggih niku. Lagu. Nah. Lah nggih. Sampeyan sing nyanyi sak? Mboten dadah bojo sing iki mawon. Sing ndi? Sing niki mawon. Sia-sia mengharap cintamu? Nggih. Oke. Tapi niki mboten napa niki niki ingkang nembang kula. Ora apa-apa nyapa to santai. Kok demak-demek ta? Iya, 50.000. Iya. Sing sitok didemek meteng, sitok didemek 50.000. Jan sinden Mayangkara ngedeni kabeh. Nggih niki dipun pinangkani nggih. Ya lintune. Wis sing nyuwun Mbak Niken, liyane wis iki khusus Niken iki wis. Nggih. Paring ngono apa sembarang ngono? Sembarang ya. Ya, sing sigrak. Sing sigrak. Apa diparingi dalan? Diparingi dalan kaya ape kondur. Monggo kula nderek. Nderek swara kanca-kanca Mayangkara. Ya. Sumangga Bapak Ibu ingkang kula hormati menika Mbak Nandasari. Mayangkara Niken Salindri Group. Erko Audio nggih Dwi Lighting lah nggih Cakto lah karo Niken Salindri Family lah Putri lah semonggo lah nggih lah Barian kadang-kadang Sinoman ya habis ini ya. Kadang-kadang Sinoman pun dito Lah Sinomane kuwi ning ngisor karo ning mburi oh kathah nggih semonggo Mayangkara. Satu tambah spesial buat tamu undangan yang masih ada di sini. Nemu kowe pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing loro muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku kok semangati ngusapi lohku sing brebes mili papocane ngati kinaryo kembangi wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani Mayangkara
Beng ora dicoret karo. Lah mboten pangapunten ingkang kathah. Ndah. Goyangan mah goyangan apa to, Ndah? Napa? Bocah-bocah YouTube padha ngrasani. Piye? Sing ngene. Oh, kuwi mang Pragos muntir. Wah, apa? Pragose muntir. Muntir jenenge. Iya. Jangan duwe. Dua tembang sudah. Dua tembang sudah, matur Semoga nembah dilanjut nuwun. kembali Mas Mbak Bambang Nandasari Balowo. sampun ngaturaken dua buah tembang lagu sesarengan kalian campur sari Mayangkara Niken Salindri Group. Menika tasih wonten wekdal 30 menit lagi. Yuh cepet teram. Lah ngene iki aku jane ra pengen bar to Bapak Ibu, tapi yo piye aku ki yo ra penak karo cacah. Yo. Aja subuh to Pak ngesakne cacah iku yo. Sak enteke sapa? Sak enteke solar pokoke yo. Yuk Kiki Fatmawati, yuk Mayangkara. Fatmawati. Deng, langsung ngadeg ya, bingung langsung ngadeg. Yuk. Waktu ya nak, mergo waktune kurang setitik, ya iki rada ekspres mbak. Mau minangkani pamundutan setunggal boko setunggal sampun. Saiki ganti para kadang sinoman. Bojo biduan. Bojo biduan. Di para sinomane, oke siap berjoget asalkan joget tertib. Ya Mas ya. Hati-hati kembrukan kayu. Gak parang tawuran lo ya. Oh wong kene tertib. Tertib, alhamdulillah. Semoga Bapak Ibu bojo biduan menika pamundutan saking kadang-kadang sinoman sing wis ket mau ngenteni ning mburi karone sebelah kono. Sesarengan Mayangkara Niken Salindri Group Kiki lah. Semoga. Iki jane jegiki sapa to jane? Pangkat dolan meletot-meletot. Mayangkara Niken Salindri Kiki. Semangat toh. Mancing saweran yen sing melu
Trisno Alimus cacah podo semangat ya Sawangan. Aku senenge ngene iki. Persiapan dan latihan gek ning Semarang. Oke, latihan ya Cah ya, absen absen. Kowe nyindir aku we. Heeh, asline iki ya lho, sampean absen terus lho marai Mas. Yo Bapak repot. Bapak repot. Nggih, satu tembang sampun. Sampun. Kok kadang Sinoman. Saiki apa neh satu lagi mungkin ibuke iki lho ngesakne ket mau ngenteni iki. Ditamani ya Mas Bambang ya. Ibuke ngersakne lagu apa, Bu? Oh ya. Mbak ngersakne lagu apa? Alah kok engkel-engkelan ngono Mulai kayane isin ngono lho mesti nani. Sesuk wis ndak enek lho sesuk. Dan gayane isin padahal yo ora bayar. Lah iya. Paling wedi Mas lek kon nyawer. Wedi Pak Haji 1000. Oke. Masih bernuansa bojo saja ya Mas. Ya wis sembarang leh mung ngaturin nak mumpung urung ana pamun. Ah iki. Oke. Monggo kenapa? Malah repot mawon to Pak jenengan. Alah Mas Bambang kok mesti to. Podang. Nggih. Wong nggih. Umpak anu nyun sewu langsung ke mawon nggih wekdale ngeten nggih ngapunten Bapak sinten asmane? Hah. Wong lek ngono kuwi lho aku ki malah set wet ngono ya. Kan aku Kok pinter to Mas sampean lek kon golek-golek. Lek kon goleki pinter lek kon nganu ngenten. Tuyule Mayangkara iki ya iki lho sakjane. Tuyul lho gemuk. Lah kok penak. Napa Mas pamundutan Podang kuning. Podang kuning. Nyuwun pangapunten tak bawane. Ning mergo waktunya. Jek, nah nyuwun pangapunten nggih. Menika Pak Tris Podang kuning katur kagem pinanganten Mbak Niken kalian Mas Ilham. Kunjuk katur panjenengan sarimbit. Alhamdulillah sing wedok wis mlebu kamar, sing lanang sing ngenteni. Wis nyapa Mas? Wis nyapa? Toto kasure diresiki. Bar ngono ki ndang bubuk. Sampeyan dhisik ya ngono? Gak ning lincak aku. Ndak lara kabeh lho. Ora, kulit badak yo ngene. Sampun, yuk. Ndane lek apa? Kik ngono. Ora. Krekek ngono wae. Podang kuning pamundutan saking Pak Tris menika katur kunjuk dumateng pinanganten sarimbit Mbak Niken kalian Mas Ilham sesarengan Mayangkara Kiki La. Sumangga. Ya.
Minangkani pamurtanipun Pak Tris menika sampun dipun pinangkani mugi-mugi saged dados campine saya tasih sesarengan kalian Mayangkara Niken Salindri Group dalem menika maraksa wonten ngarsa panjenengan sumangga menika wektale saya ngoyak menika tasih wonten 3 waranggane kang dereng nyanyi yo nanjake Mbak Diah yo Mbak Diah Mayangkara ding tak ayo nganggo Jawa Timuran. Ora usah nyamene ngejak parian ora. Gak parian Mas. Ora wis nyamene. Ngoyak wektu ya nak. Nggih. Pamundutan alhamdulillah siji mboko siji wis dipinangkani. Sampun. Mbok menawi Pak Haji niki napa malih Pak Haji mumpung ketemu. Nggih. Sampun. Napa Bapak Haji sampun? Mboten ngersakaken malih. Ibuke Ibuke mboten. Oh ibu wis sudah ngantuk. mengantuk. Iki jam pinten to Bu niki? Wah tak sik jam 8. Jam modar digawe. Ati ta Mas, lelek urip kaya mlaku-mlaku. Wis ngaturne apa sembarang Nggih. nak. Niki enten request napa mboten saking Bapak Ibu, romlah, rombongan olah-olah, rompi, rombongan gawe kopi, enten apa mboten? Kurung enek ora enek itu. Piantun kene iki ketoke Wong menikmati. anteng-anteng. Iya. Ya wis sembarang mbok aturi apa. Oke. Sumangga menika Nggih. dia kan kalian konco-konco Mayangkara Niken Salindri Group Lah. Eko Audio Lah. Dwi Lektek lah Dalah.
sama-sama. Sampai bawah. Sampai bawah. Ja, ja, ja. Betapa kehadiranmu So, menghias so, benih harapan, lenyaplah kesedihan. Ku terpesona nuansa indah, ku terpesona nada cinta. Mayangkara Group. Membelai jiwa. Mereka sudah lunaskan belia, mendapat cinta seorang satria. Gak bayar tas. Ayo lot kangen. Enak. Maksudnya apa ini? Bayo. Oh baru kini ku rasakan sentuhan keindahan, siraman cahaya kasih menghias dalam hati. Ku terpesona nuansa indah, ku terpesona nada cinta. Pesona betapa kehadiranmu menghias relung kalbu. Kau tenang benih harapan, lenyaplah kesedihan. Ku terpesona nuansa indah, ku terpesona nada cinta. Sudah. Apa ya? Judul lagi pesona. Ya, mergo lagumu dawa. Nggih. Wis sampean siji wae. Ya Allah, terima kasih Om Bambang. Iki sindang klebon gurem ya. Polahe jan. Aja meri ya ki mah lagune dawa. Mergo wektune ora ngedan ya. Sing terakhir, ayo. Kok sing terakhir dhewe Mbak Niken. Ya, Mbak Hani Mayangkara Niken Salindri Group. Jangan
nyapa kowe? Kowe mau vikolan terus ya. Vikolan karo sapa? Wong lagi gandrung ngono. Gandrung, kasmaran ning ngono kuwi. Ora apa-apa. Ya lagi Cek menggebuk. enom, Cek enom. Iki ngliyak wektu. Oke, Lagumu apa? duet karo sampean ya. Tuh. Hmm. Iya iya. Dewa Cinta. Oke, jumboke kanan iki. Muga-muga Mas Ilham karo Mbak Niken pikantuk nugrahaning tresno saka Gusti Kang Amin. Ageng. Mbak Nikanya mana ini tadi? Ngresiki kasur Ngresiki kasur ket mang. Yo, Dewa Tresno owa-owa Mayangkara Niken Salindri Group owa-owa Wer. lah wer semoga. YouTuber yang lain. Halo Bapak Ibu. Aduh sayang, aku cinta padamu. Kurang kira yen kesentangan jebul kowe wis ana sing duwe.
Dewa Tresna sampun katur kagem sedayanipun menika di detik-detik terakhir ya nanjake Mbak Niken Salindri mungkin dari mantan Mas Ilham sama Mbak Niken sudah tidur. Mbak Niken sudah tidur. Bu Haji adalah Pak Haji. Monggo kula aturi minggah kalian Mbak Niken. Yuk, Niken Salindri. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Yuk. Mayangkara. Alah baca lek joget. Ono disupporti. Menika sanes Doro nyanyi. Iya tapi yo mau kaset lah mau ya Niken. Ya, wes gak usah disupporti. Pripun Pak Haji? Pripun Bu Haji? Wong nggih, monggo. Kalau Bu Haji arep nyawer parane. Aduh nyelot bengi kok malah. Mas aku lemes lho Besti. Lah ya kita song. Kalau Bu Haji ngersakne napa? Ngersakne mbae ning ngarepmu iki lho. Kok iso mbok tungi. Monggo apa? Paijo, oke, sing iki mau. Cek. Paijo. Mas Paijo melu pamit ya. Paijo mumet matur sembah nuwun alhamdulillah. Wes, gak lemes. Gak lemes. Ya lemes Mas. Lemes ora mergo duwite ya. Apa? Kesehatan. Iya wis gak apa-apa ki sesuk seneh lah dhewe dijaga. Iki siap-siap mengharap cintamu karo bojoku. Bojoku bojone itu. Bojoku bojone wong otomatis gak iso. Nah, engko ben bantu kanca-kanca. Sing tinggi olahragis ya engko. Saiki sampean sing ndi? Sia-sia mengharap cintamu. Oke. Sia-sia mengharap cintamu. Aja ndek-ndek ya Mas. Nadane kono-kono sih. Bersama bintang artisnya Kota Kediri dan Indonesia Raya. Siapa dia? Lu urung John Joyo. Iya. Ini refe biar refe. La tala anomantia bang ilo refe puyen. Ya. Ya, Niken Salindri Mayangkara. Monggo Bu Haja bisa berjoget dengan Mbak Niken, silakan Ibu. Buat kenangan ada YouTube ini monggo. Silakan. Monggo Ibu. Nah, ibunya mau joget kan? Oke. Sama bapak. Oh, joget ya Mas? Iya. Mungkin bisa ditemani Ibu. Ibu Seripah, badhe ninggah. Diriku mengharap cinta darimu. Asik. Asik. Monggo Bu Haja. Ku sadari dirimu tak punya rasa untukku. Perjuanganku tak pernah bernilai di matamu. Cintaku seakan tak berharga dalam tangismu. Akulah yang selalu ada. Aku kecewa mengapa kau pilih dia.